Ngapunten Pak Lurah, Mbak Cari. Sesarengan muda laras. Hey, yuk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan mengi Muga-muga Gusti ngijabahi Sakamananggonmu bali bisa kumpul kaya ing taun ana windono tak enteni ning pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae Aja lali pawelingku Kemana kemas Janji-janji
kelingan kowe ndek awan karo degling iki mau malah. Malah lali. Kelingan piye, Pak? Lumer ya. Lumer. Aja lali
pujanku jejantung hatiku sambungku mung wanci dalu rupi dosarimu kawan garwamu Kang Mas Kang Rakite sake meriles tarine Nabe piratine Tatana ingkang nyaruwe Ya mengakibatnya aku membayangke rambut hatiku iki yen bangun ngelingi bocah telu iki apa tenan sido dadi tak telu tak ganti sira apa gemati hae Mendah peyang yang nasida urip lan tika mesti berkiamaya jar lair putri Sulestya terus bisa nyuwara Ang Wesrana Masuk Pak Guru. sing gedhe pangapuramu nimas bepujanku jejantung hatiku sambungku mung wanci dalu rupi dosarimu kawan garwamu Kang Mas Kang Rakite sake meriles tarine Nabe piratine Tatana ingkang nyaruwe Ya mengakibatnya aku membayangke Rambuke hatiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sido dadi tak telu tak ganti sira apa gemati hae Mendah peyang yang prasetya urip lan handika mesti bagya mulya jar lahir putri Sulestya terus bisa nyuwara tika tak wesrana matur nuwun Sutekno Deklet Gawalani melu ngadeg koyo disawer. Wah buat apa? Ngobat atane. lagi masuk Nang ngendi nggonku golek bote pas kelengkung pengen ketemu Yai ayo najan adoh tak parani mung nuruti sarepe ati yo bareng saiki ketemu
Gading Mas. Yo kene. Yen pancene ora tresno kok ya kandha sing diwasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngodeli Kaya ngene lelakon biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene dipisah rapi ketabrak gawe gelo ati selawase yo Mas Toto warung monggo Mas Mas Jorong bagaimana iya monggo wae masuk nang ngendi nggonku golek betapa mong pengen ketemu najan adoh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo padha sing prasaja gol ketrawe tenang wae tak kira gak aku tani aku ora bakal kondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene dipisahke gawe gelo ati salawase terima kasih Yo, Mbak Dewi Mayang. Mas Men, ayo mriki. Siang Mau ya, Yanti? pantoro Ayo, ayo. wong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulastri Rasa kangen nang liput
pantara ratri mong eling manis ing ati sediaku bisa anduweni marang sangat ya Mbak Surono, asli teng wong ayu tresnaku kinarya tombo susatro ning patenku senadyan ngarungi ombak sagara rasaku ora bakal sirna Mas Mul, Mas Naon, Asale, Muda Laras, ABS Production, video syuting, duluan nang sing bagus, Dewi, MFBC, dueting harus apa Mbak Mas BC? Yo, yo, yo. Ayo Mas Toto. Awas. Sekap asal ayo Mas Ono udah laras lagi Mas BC ya lali rampung lagu iki langsung lagu demen aku Lestari ini lagu demen aku ya Lestari ya lali yoga pecat saya mantap aku AWS video syuting live streaming udah laras saya tiga mau muda laras Anggi Mbak Santi Jakarta ya
Ayo. Ayo Mas Barmin. Oke. Papa yang cu. Sopir gaul. Yo. Jagat kabeh kaweratan. Mas Fakiman kopi. Kang mawa toyo. Udah laras. RT Gapeng iki janelok tenan. Gaul saiki. Saya mantan Solali Lestari. AVS lho. Saya pika Tangane ditato ngombene leci. Ya lain kene ra apa-apa. Sang Dewi katon lam-lami hamba bermewangi semi arum kekaning melati dasar wulane dadari ya Mas Soleh, Mas Wagiman. Rasa tresno kang sejati manggi lestari angitung tembang suci nyengsem sadroning sepi Dangi saratri Nadia kembangin hati Angen-angen kunang lono tawan Miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis yen sinawang Mas Fatur lho ngene iki lho Ini iki lho iki Lestari demen aku lagu ini demenane Gino barang Sasat ambyar ing kartiku Radya puspita ing nindra Hanjang kepi tresna Mas Petik Iya rasa tresno kang sejati manggi lestari hangidung tembang suci nyengsem sadroning sepi Mas Mul Saratri Nadia kembangin hati Angen-angen kunang lono tawan Miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis yen sinawang yo tak tung tak le
matur suwun ning sing duweni bakule parfum. Sing duwe Bintang Jaya, yuk Karang Manis. Jaya selalu. Dadi le wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantilanku godho ati rentar siang dalu suwe ngonku ngenteni lewonge atiku entuk jambi dadi ati sawiji najan apa tak lakoni tuh Mas Lendo tanggal 11 sore ya toh. Panggung maleme nggih diberkahi. Matur suwun. Sabtu pagi tarata breng sliramu ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Muda laras sokeknya Indonesia. Say selalala masuk mas. Dadi le wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gantilanku godho ati rentan siang dalu Gitar benci ngaraga ngandang rasa tumete sing kalebu lir nguyai segara datan bisa ngluluke atimu ya suwe nggonku ngenteni lewonge atiku entuk jambi dadi ati sawiji anajan apa tak lakoni gumyae cah ya bajitan di tarata breng sliramu dadi ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa nggih matur mati. suwun Mas Dewi. Iya. Dolaras. Kagem keluarga Tritunggal. Nggih, monggo galengke. Iya.
Ya. Dadaku semua arep rasa apa pensintiku gak balok jenter bareng useknya engkau kadang huyuh Mudah laras. udah laras ngawes udah setengah tersuruh Laraning lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan radeyan rajena dolan ning omah singore tonipun Kelapa muda leganono nggonku nandang bronto witing pari dimen mari nggonku lara ati Aduh, nyawa dadaku semua arep rasa apa pensintiku mbok balong jenter sing marahi kuwi bareng usaha brengkang nandang uyuh yes matur Gitir Sumilir grup Mas Bulus Senden maju kabeh. Ayo tanggung jawab. Kena virus deglek iki Mas Dodoyoan. Angenku ngamboro anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjarino tak titipi kitung tegeta ing jantung lelungitan lung-lungan kang rerambetan amu sarang rangkat jiwangga tak kirimi layang kitir tak samper kangen semilir para krasa sliramu tansah tak pikir Arena wengi wewayang mungito atiku asing tirta sangumpama kapan koyo aku bisa gegap lintang rayong enteng rembulan aku samar kuatir lamun to cabar sekar makar ning ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama tangga tumene sing terta kanggo nelasi luka-luka ketika anak buah bulus yo ngadeg kabeh yo yo
Mas Soleh Suro Jegling. Ayo Mas ya. Jenggot Yo masuk. angenku ngambara anembus meko ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjarino tadi tipi kitung tergetek ing jantung. Lengitan lunglungan kang rerambatan amung sora anggrang keciwangga tak kirimi layang kitir tak sampir kangen semilir para krasa sliramu tansah tak pikir. Yo Mas ya. Arno wengi wayang munggedo atiku sing tirta sampomo kapan boyo aku bisa ngekep bintang rayo kendae ngembulan. Aku samar kuatir lan unta cabar sekar mekar ning ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama tangga temete sing tirta kanggo nelesi longka-longka ketiga kanggo nelesi longka-longka ketiga. Terima kasih. Sono nyanyi deh. Joget yuk. Bapak Enju. ABS Production video syuting live streaming. Goyang sayang. Ser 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 ser. Leni. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku yo wong ayo papucanku ati susah mong kangen sliramu Leni ABS Production. So Arifin goyang sayang. Ser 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 ser. Sono nyanyi ya. Muda laras. Tak hati-hati aku tetap biasa tunggu kowe balik. Rasa kangen rapi semari mong sliramu Len kang bisa nambani. Iya piye wayahe Aja sebelah muda laras. tresnaku Hitsik kibir. Ayo Lurae Gedung Datar Katut bose Fatur Rahman Belum sing laras muda laras yo. Yo. Ser, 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 ser. Ayo. Ayo. Len, goyang sekep-sekep ya. Ya, ora iso. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu
Yanti Sesak lebu sedep, sesak lebu loro, sesak lebu sedep. nunggu kowe bali waduh ayo len sekap len Sesak lebu beres, sesak lebu loro. Wek itu. mau temen-temen Lani wae sapa? nunggu kowe bali rasa kangen rapi samari mong seleramu kang tadi barata Aja semelan bapak waduh waduh udah ras Sesak lebu lari beres, yang mentem waduh aku sesak lebu loro. Kayak itu. Iya. Iya. Modal ras. Siap Mas Bulus. Duwe gawe. Mas BJ. Sing penting joget Mas BJ. Pak Dewa Giman. Mas Larwo. Ayo ngerti kabeh ayo. Pangapunten Pak Debayan kanten niki sederek Bu De. Lam-lam minggu ciwete yen tong geget lati anjeng get alise sak solabawane lenjer kuning yang semake yo yen tengah wengi pangrasaku kaya wus sumanding aduh wong kuning Ireng. ya liringane trokan wening Pak Ditoto Mas Yudo hamung tansah tak lalekne nanging terus eling Nanging terus Tritunggal sejahtera selamanya wekasan pepuntonku umpamane sekar aja kongsi layu kanggo cecundukmu amung nimas kamu tasih sesarengan kalian kerawitan modal laras gong imong degawe gong sejuta umat ampun kundurin paguyuban Tritunggal mbok menawi tasih anu lelenggan nggih midhangetaken jlitheng karo Mbak Yuku paremi nggih Spesial digolong. ngenteni timbule sisih lelangkeng sileme prau kabus meh wae rasaku arep pupus
di omahe Kaya ngono Mas Lite. aduh sesawangan nanging kaya tansah nyanding. Mas Bregul ngapunten ki kudu gayeng kene dulu lanang. Sawer aku yo wektune iki wis mepet. Kurang pas kok sambung ning Palma. Ayo ayo. Palma iku sapa? Tak enteni kapan rasamu warju nadyan nganti sewindu karepmu setiamu tanpa jemu modal laras bro. Boten kata lemen Mas Parmen MC apa damen garing jenenge? Iya, iya. Monggo Mas Lite. Lam-lam minggu jiwate yen tong geget lati anjengget alise sak selabawane lencir kuning awan semakin pikir kang kuat saya arep nekat Ayo kowe bae. Desa, lebu, Kayu jimat yen tengah wengi pahang rasaku kaya sumanding. Aduh wong kuning Mau lagune nglam-lami so. Bening tak medley memang memumet. Gandeng Jaipong iki Jaipong robot. Langsung diwalik pelok 6 neng rasa tresno. Ya, jalali rong pupone. Yuk. Lidingane trokang wening Menem jipat hamung tansah tak lalekne Mas Yuda nanging terus eling Nanging terus Mas Wagiman ki ya dulur lanang ngerti nek dulur kowe wedok tak jak nyanyi ya nyawer wekasan pepuntonku umpamane sekar aja kong silayu Seblak pelok 6 rasa tresno gepeng. Amung nimas mustikamu rasa tresno yo Mas Gepeng RT gaul. Pak RT yo Pak RT harapannya weh banget iki Pak RT. Nggih. Ayo ya. Atas. oh iya Monggo Pak RT. Sopo kae ek wong kembang bakung sajak ngawe-ngawe Ayo. ireng manis amung lamis Hatiku kesel. ya
ing batin ora ngira rino wengi siramumu tan jambe ati se lagu iki kang ngentunaken dumateng pemudian kula Pak Surono Iklik semenika wekdal nembe nandang gerah mugi-mugi mawon enggal-enggal saras kaya sabenipun ngono nggih Amin. nggih Amin. nggih ya ndak ya Monggo setiamu hatiku kepengen Ya. Iya. bisa aku lihat ing ora tekan Mudo laras asik perde oke Cideng ngapunten Mbah Bayan Ju Bacot stres sayang Dik Santi Iya. ya monggo perde Sopo kae ngrekmo ngembang bakung sajang ngawe-ngawe hatiku kesem-sem Kawan lor kono. senengmu sajayanya lagi andai kau nyerbu Sik, Denku gara iki boh agak asam. Nggih matur suwun Pak Degleng. Ning ngapunten. Niki Pak Tresno. Rino wengi sliramu mung tansah beda ati mongko setiamu atiku kepengin lelati sliramu yen to bisa aku lilo ang lulu pentolo Mas Bandi Ya Rin. Oke. Yo, sekarang taruh saja ini. Surat dek-dek. Sidang. Sidang. Sepanupun. Masuk. yen kelingan lelakonku Jamane nalikane pamulangan aku duwe kanca putri kerap ya Mas. ayu lair lan patine Sering dalan ning omahku. Tekane. Perlune mangesina bebarengan. Sepanupun Mbak Santi, Mas Liteng. Suwe aku tresna merga kemutan ireng manise. Ya. nanging jual urip bebarengan Kono jangan dengan kuget tetap tresno lahir batin
engko bablasnya kangen ati. Ya. Berpisah dipaksa Sana ben nyanyi. Hubungane dhewe. tresnaku ra bisa ilang Bablasnya kangen ati. Baleni. Emutani rang manise Sabial Pate Sono Arifin. Slitengi ngaget-ngageti ae. masa Sewindung suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu bebojan Ati susah. ati susah mung kangen sliramu bagus katresnanku Arifin. Goyang sayang. rasane ngatiku awak lungkrah gak iso turu wawayanganmu ngreridu atiku nyandot nyok rasa kangen Rapi semari. omong sira sing bisa nambani Gandrung Taman Juruk. Assalamualaikum. aja Iya ya. selang wong bagus Wis. Sok gone pakmu. Sok gone pakmu. Pakmu nanggapi apa? Rebana? Rebana? Astagfirullahaladzim. Aku bali bisa sumanding ana ing sisemu Ngemene betal ta. Gandrung yo. ra peduli yen perang nuklir senadyan lagi bokeh direwangi redet-redet jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi senadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro Sapa de? irung bangir yo duwekmu Ade wulan duweke sapa de? anggot nyantes yo duwekmu angel iki jawabane Weke sapa de? kulo kuwi yo duwekmu Janggon ngate satu weke sapa de? anggot nyantes yo duwekmu Iki piye? Weke sapa? mestine ono sing duwe Iki piye? Weke sapa? mestine ono sing duwe Iki piye? Weke sapa? mestine ono sing duwe Iki piye? Weke sapa Arifin? mestine ono sing duwe Muda laras. Taman Juruk. All artis. ning kutha Solo
aja lali ya. Sing di omah tambah siji udan kangen. Mas Darsono tambah siji udan kangen. Suka-suka neng ojo ngikat janji. Jaring bulan rajang kucing cemara. Angin kantako sasat dawa kinting tresna. Kamu pengawan sing ora jayaning bulan. Ler sewu tiang arep buka kenangan. Udan kangen dik, lali. Lali iki Mas. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane. Antu-antu nggonku nunggu nganti putih rambutku. Sesak kebu sedek, sesak kebu perih,